Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku bakal tuku sego jagung ngir mubeng ning kene iki. Iki bakule, Mbak. Sadiane tak pundi, Mbak, ning kene kan? Mbak Romo. Mbak Romo. Mbak Romo sampai siji, Mbak. Mbak Romo sampai siji. Dadi sing mubeng napa? Terusan kok nek nganu aku yo jablasku ning balun sawan. Dadi keliling-keliling ngir yo. Kok nek nek pengen sego jagung golek ana Mbak sinten kalih Mbak Rami Mbak Ramine. Dedele nang cepu pun pinten taun? Oh lah, wis pirang-pirang taun, Mbak. Wong anakku kawit cilik aneh kuwi. Ya Allah. Sis biyen SD yo iki. Sampai saiki ning Jakarta, Mbak, mergawe sing iki. Sing iki kelas 3 SMP main adike gitu. Aku lagi ngerti nek dadosku jagung iki mau peng sego jagung ger. Oke, ditonton. Ayo Mbak kita makan pakai nggih daun jati mawon. Nggih. Foto. Anak keinget dari. Aku klothok balun balun ledukane tani yo di viral wong Mbak. Lanang-lanang kok. Nah jirine yo blok elek dames melah Mbak. Mula iki sing nek dames nah. Nduk. Jangan delay ya peratau rai mbak. Anu, bocahnya nonton ketimpungan dan kita udah wapi mbak. Baturku karu mbak Eka, mbak Eka ya cah balun. Oh, begini pro ambean lek damas mbak. Wih mbak, aku mau. Kis kujagu, kini nak cedak nopi urap. Wah, enak banget ke sambel lelen aku langge ngerti iki pedene mbak ben tenang aku pun tahan tak iso dhisik nggih tak arep nyem sawu nggih nggih sing kok bakal dibungkus yo nggih wis sing oseng oseng pedo ketok tok ya ketok tak opo mbak mak ya mak nek mbok pira lah aku iki jane menir ya jangane menir ya ri nah jangan menir ki jangan kulo dok bayem dikai padang yo dikai walot dikai opor terus dikai kunci gue jengi jangan menir nek neng gini nah gini kan gini kicang gini mbak lari nih kulo sotere nganta ilang ger di tangan grahono ada iki enak dadale ning anu nggir iki wonge wong Jawa dadi wong merah dadi lek damas gambar ngene kuwi enak sira. Oh jenengan pun terkenal Mbak. Oh, terkenal jare ndok. Bali ledoan ya mah tak kok Mbak Eka ke anake. Kuwi blok ya. Pengen ya Lina. Apa ini? Foto keren. Iki komik tek moro dhewe lha wong aku ora roh sampe sungki iki yo cerita ngono. Nggih, lha kuwi iku rape. Gua bakal bungkus kanggo cacah ya. Cacah kok ditukokno. Tak kon cacah mbok tukokno langsung roro enak ning omah. Aku mau akel ku ngoten iku lho. Walah enak. Eh, ger. Kento mah. Kento iki jenenge jenenge kento iki waloh, waloh ngono kalu. Kalu ana syuting waloh enak. Wah. Iki campuri waloh jadi ngene iki. Ya apik iki grupe Mbak Dames, Mbak. Ngono sing andari aku. Eka lho jenenge Eka. Iki yo langgananku, Mbak. Medukane aku terkenal marek-marek lho, Mbak. Bebu aja ngetos. Nanti embalun tok buntung iki padha ngenteni. Oh, dudu mawon. Nggih. Panas-panas nggih, dang mene tak wis rodok. Enak banget. Pun terus nganggo sendok biasa. Nggih. Mawon. Mboten bisa riyen, Mbak. Pun iso. Wow, pun apa buan. Ini padangan apa gak ketok kok? Gak ketok kan padangan nek. Oh. Walah yo kene. Nggih, mana biasa. Eh, sok ning nambah ramna. Bakule ayu banget yo, Ger. Lek dames kalah glowing. Iki rumah maca ning kok nek maca walah ngeri. Wah, enake dadakan.
campur-campur iki nek urape nggih. Iku ora apa-apa, Mbak Baram. Nyano, campur mbayung, Mbak. Campur mbayung iki balur. Lah iki mau pedo. Terus yang ini ngene mau enak gerus. Bakal pengen ya. Pengen ya. Kono reneng panganane wis. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga dadi apa ya? Duwe. Bungkus Mbak Ram? Ah nggih. Jangan apa? Pinten bungkus pintenan ngoten. Jangan ini piambak, sekarang ini piambak ngoten. Campur adune, Mbak. Campur mawan ngoten apa? Nggih. Jangan ini piambak. Enggak apa? Tumbuh sate kok. Rekane rasane panganan pancen ya. Nang kene rasa susah ya panganan iki. Wah enak ke. Iki njong. Longe ayu kok sentuku koyo wedhus. Iya nek wedhus. Kleru. Kok wedhus. Aman kungko aja. Alergi. Sesuk pin diken. Wong aku diken sok ben ngerep dhewe. Wong ayu padahal wedi nek diken. Asin ya apa urip nengir buat cuma imbau aku banget darah nak panganan makan kok yo ben nak sak porsine yo tarahe ngono. Ya Allah duit meneh ndi lho ilang cakap lo gendel mau tak panggawa ora enak e utang. Ah, enak ya. Merasa susah gara masak. Ngene lek damis tak ubeng-ubengno sego jagung. Mantul. Berarti dodole sore, Ger. Wong iki. Ya Allah, enak banget. Jangan menyeri malam. Kayak pengen dong. Kok. Pedulnya ditambahin terong. Terong please nek diusan. Terong please ya Pak Bu. Terong buka. Iya, Pak. Kayak tak syuting. Tak syuting. Malah aku. Kok isen aku. Kok gak iso marahi. Terus kan ngomong piye ngono. Sampai ngono biasa. Biasa ya. Dadi ditukoni ya sekitar wilayah Cepungir. Nggone Mbak Ram. Nek dodol ning ndimu? SMP. Dekne nek dodol ndi? Iter-iter marek-marek. Iter marek-marek, Gen. Saroh. Ora ro pangkalane. Pokoke keliling, Bang. Keliling dari desa Jawa sampai desa Merpitu. Dodol balon karo. Heeh. Ya enak iki, Ger. Ora. Botoke botok melanding. Ya Allah. Cara aku ngingani sebenarnya. Cara cuma ngayal. Heeh. Masak, Bu. Wis ora nek ora enak aku bakal tuku terus. Mencicir. Main-main bom.
dia bengi enak sing komen kan aku komen elek ngono ngerti dhek karat tok jenenge sapa lali aku Erlina sapa ngono enak Pak Mi iya Pak Mi meh ora aman Pak Mi antek saiki purik ger purik wonge apa dikon minggat Kak guru-guru apa ndek niku ngono erung diupload lan ndek niki ya pe tahlilan dadi pengen Lina. Lah piye yo? Tahlilan ni wong lanang niku lak biasane lak rebus sablege Pak Munaji wong lanang-lanang khusyuk eh. Dan ndak apa di syuting kok Pak malah bingung persutingane daripada ngajine. Piye jar? Heh. Hei, poklek. Dikongkon minggat nih aku mau. Ya asok-asok bang, ya sebenernya enggak tak biar mau. Ya tak biar tak pandai. Lalu lalu bapak aku ngantik dengan penonton. Ini aku ya wis bareng-bareng. Rasa tiga baik susah. Apa sutoh? Mau pandai jam itu kenal ngantik apa belum sungguh. Ya main ini kok jeger. Tapi ya kantil. Rasa bukit. Kowe sing anu ucap lek dame salah kembung dhewe kowe. Antara ciri khas rumah tanggane mae ngono kok. Nek guyu dipiksa Bu aku. Apa tak brolokin ngono Bu. Dong ibu sak tekro iki ya Allah. Oh enak banget ya Allah. Penontonem kon nutul kula Bu kon delok channelem sik penak ra ngono ya menurun ngono lho. Wis menurun ora iki karek sing gawe urip. Iya, tapi ya cuma ya ya berusaha ngono lho Bu. Ngono iki kok. Tapi nek sing syuting Pak bakal viral. Viral diujak. Pokoke purik ya. Enak banget. Lantai berarti urat ini ngopo dilebok no kabeh kocokan urat bayam lah tarah yang ngunu kok salam ke ngomong emai terus gantah tak mau marah aku aku mencik kakak lu aku tak mencok mak dame juga ini ketenangan panganannya pasalnya gak ngakai yuk pantai gak ngakai halo nggak di sana uang ramai beruk beruk cocoknya sepurane juga terus kenapa parah terus kenapa sih lo apa mobil aku duh, ora kondo bang isik. Kayane mung kok tak kena copyright. Ini nek grup. Iki nek kapunan turu iki ora ditutupi. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kasih yang ini ki kendi, tapi kerumpong. Besok kapan tak tukok deh kendi? Tunggu tanggal main aja. Kok bakar ini? Mau kok no kendi? Alhamdulillah wetenge suara ya. Yeah. Karep pesen kanggo cah-cah nggo nek menawa pucake padha gawe. Nggih. Wes tukonana ning gone. Nek dodol mangkale sore jam berapa, Mbak? Jam niki jam 3 ya, Mbak? Iya, jam 3 setengah 4. Oh, setengah 4 mangkale teng teng Mbak Rom. Mulai nanti jam 7. Enggak boleh nanti jam 7, Ger. Nanti wangi banget. Yus, kapan-kapan bakar ini nih. Bakule wayu ya. Bakule glowing kalah glowing lek damis. Kinek macane mak gendaratan. Yo. Bakal dikek ya abang-abang ya oleh dan sore juga abang-abang. Mbah juga enggak.
Iki bakal sapa? Ape? Cacah engko. Upeng karo sego jagung. Karo ngomong. Iki petiti nggih, petiti iki didamel saking napa, Mbak? Saking niku leri. Dadi leri nggih, dadi iki leri di lerine jagung kuwi di dinepno nah terus dadine manggumpal ngene. Iki kan anak sing tekok petiti iki apa lek? Petiti iki yo pususane nggih, pususane anu jagung terus nah terus leri iki jenenge leri nggih. Yeah. Nggih. Iki isenane yo landing, landing, kemangi. Wis penghitungan. Penghitungan, wis iki bakal ditung ngene, Mbak. Mbak sapane lali? Ada lali. Mbak Ramini ndek lali wong ayu yo. Ditukono yo iki, cek 6. Umur berapa Mbak Ramini? Umur 45, Mbak. Hah? 45 ya sak Mbak Yuku iki. Kayak malah 60, Bu. Duh, eh, bener. Lah, aku yo pancen yo jeneng nom. Tapi nek ketak tuwek kowe. Lho, lah nek ngono kan pengen nyak aku. Lah ngono kuning, lah aku kan ireng. Dadi wong ireng iki kesane tuwek, Gel. Padahal ku umure yo kacek setahun sak mbakku. Lah ndak nek ngene mata dadi nom. Lho, ku nek mata glowing skin care apa, Mbak? Nggih, wedak niku Wardah niku. Wah, Wardah. Kalah wes letong. Dene letong Wardah. Aku sebab cek ku wedake Wardah nggih ya. Dadi nek pendes iki Mbak Raf. Wardah padet Mbak ya. Wes Raf sinten? Ngeten tigang dosa. Nggih. Ngeten mundur. Nggih. Ampun dai. Wes badhe satu sok. Wes 30 ya. Nggih. Wis rasa syukur. Terima kasih ya, Mbak. Terima kasih ya, Mbak Ram. Muga-muga lancar selalu. Nggih. Amin. Muga laris nggih ben tak budal kok lek game somong nang kene ae, ndek nerandang dodol. Ya oke. Wis ditonton karo Pak Ege kae suamine kene. Kae ya suami setia kok lek game iso jeger ae. Lah anakku, Mbak, ndek gak wis nggih wis sak lete ngemong wis ngono ya Ger ditonton nanti komen lek gamis yo tutul abang-abang lek gamis oke wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pun nggih barang salam wis teko mah Ger ke cacah iki iman ra enak mangan ra enak Nostalgia zaman piye? Mosok seger kok jago kok seger kaya apa? Istimewa, Mas. Serius, Mas. Oh, Mas apa iki jare senengan ger? Serius, Mas. Lho. Seneng ku ora bojo iki. Soale mbene iki favoritku dicilik Mas ceritane. Favoritku dicilik di sini Karangboyo. Bapak iki nggo sepeda anu. Terus bar iki geng-geng pirang-pirang minggu wong iki tetul pirang-pirang lan serat ketemu nang iki. Cepet lara ati. Oh, lah sak bakal ora nanae wis gampang. Gas. Panganan raina kok seneng gojo aku. Iya aku sederhana kok. Dadi wong ganteng kok panganane raina. Aja terus lek damis. Gantengi panganane sing enak-enak kowe. Wis selamat makan ya, Le. Wis ta, Mak. Monggo, Mak. Eh, oke. Nah, syuting dhewe karo Mas Ape iki syuting karo Teng. Terus ngene ya, Ger ya. Dikei mangan sego jagung.